bersama Semar Mulyo. Loh sampean durung kok ya. Keri-keri ae aku. Keri-keri. Nah. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna hatiku berontar-ontar Gustiku nyuwun ngapura Sari Mengke dibablasne lewung saking Mas Mas Penceng, Mas Kenceng. Sampeyan anu ya 20. Ugi Pak Haji Parjo. Ya bar iki lewung.
Neng ijo. Ayo. Neng apa sih Yo. kamu tega Jembatane rasa jose yo. Semar Mulyo lagi. Kok enak lho, Mas. Kelas, Bu. Top up le. Hoa. Dili wong atiku nalikane pisanan katamu. Wong bagus dadilaku Anggoda ati Rintan siang delu Yo Inur Panjiwaraka Kondang rasa tumetes kalbu Lirku yai segoro Tato bisa luluke hatiku Suwe kodku nganteni Liwonge gak ditonato campi Dang Ramana-mana Gadyo ati sawiji Tarik, Najan apa tak lakoni Hae sur Pae Suryono hae lo hae Monggo Bos Ijo Ayo disarian lo Sabto Pandito Ratu Ming sliramu Gadyo sisihku Mugi Gusti ngilani tresnaku bakal kinawa mati Cerah banget. Bablas ke wong ayu Mas yo. Bablas ke wong ayu. Bablas ke wong ayu. Pak Cici monggo. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu Ayo Mas. wong ayu dadi Matur nuwun. laku Hei, so. Rintan siang dalu Inur Panjiwaraka Kondang rasa tumetes kalbu Nyok lho Mas. Lir nguyai segoro Daton bisa luluke atiku Suwe kodku nganteni Liwonge gak pitunas jampi Tak gendong kemana-mana. Kadyo ati sawiji Najan
Mugi Gusti ngilani tresnaku bakal ginawa mati. Soko kaduan ngagem nyamping tindak lan payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi tratapan Asik yo. Mas Benceng. Ayo yo. wong ayu sawangen ragaku iki rino wengi sliramu ngreridu ati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung sawiji. Mas Gondrong pinter lo ya orang nganggo hae lo ya. Habis ini nanti Mas Heri nyuwun lagu lamunan. Pak Haji Parjo, asik. Mas Benceng, Mas Gondrong, Mas Adi, Mas Warno monggo Mas Warno. Iya, iya. Mas Taiti Mas Gondrong monggo. tak sawang kae saka kaduan Ya op. ngagem nyamping tindak lan payungan saka kae sajake nate tebungan atiku dadi tatapan. Ayo yo. Wong ayu sawangen ragaku iki Ayo yo. rino wengi sliramu ngreridu ati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku sundul wiyati.
Matur penceng. sembah suwun. Gue Pak E. Loh. Monggo Pak E. Monggo Pak E salaman rumiyin ben Abdul lho Pak. Sugeng santen. Asik asik. Ayo Mas Nurdin. Yo. Yo. Manis dik kowe pancen manis. Pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Asik asik. Kaya
tibake wong lanang. Matur sembana nambah mboten? Yo, ha. Yo. Dok tari kalau ngadeg dok, ayo dok tari yo. Semar mulia iki. Asik loh. Tarik mae. Dino sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lincir sengene ana kene aku nunggu kowe Sampun telas. Wah, ampun telas niki, Pak. Silahkan Niki top up sampun. kembali niki. Silahkan di top up kepada Kang Mas Kepio. Bagian penukaran uang, monggo. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyubriyati. Atiku kowe kencang karo lanang liya. Ayo Pak E. Yo. Ayo yo.
top up riyen lho, Pak. Niki Nganggo lagune sampun. nganggo kiris nggih saged, Pak. Nggih saged. Templeke niku wonten. Nek nggo kiri sih biasanya kan tempel ke ya. Oh ditempel ke. Ditempel Tempel ke nang rarak wae. Aja. Janjane kowe ne